Wilujeng rawuhipun Mbah Kintel dan rekan-rekan semuanya. Monggo giliranipun sinten? Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu larani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Wis milio tresnaku apa dheweke. Wis milio dadi bojoku apa bojone. Bola-balik mung gawe gelone rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa njaga. Wis milio sayang aku apa dheweke. Wis milio dadi bojoku apa bojone. Bola-balik mung gawe gelone rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa njaga. Asap musik. Dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu nglareni ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Ini joget. Wis milio tresnaku apa dheweke. Wis milio dadi bojoku apa bojone. Bola-balik mung gawe gelone rasa. Rasa tresno sliramu ora bisa jaga.
Wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola balik mung gawe gelon ning rasa tresno liramu ora bisa jaga tak sesuai tinggal paringan kau pilih barang keluar kau kan sangat ayun tantra anak cakinolan kami bola kami kau ojo alani hati. J sembah nuwun katemben purna